Terakhir noto, terakhir noto. Ya Rama, Rama, ya Rama, Rama ne dewe. Yolah banter, yolah banter, kewek kewek dewe, rake ngenoto sabarang, yo sabro. Langgam kemana ya mas? Sakit, diselingin sakit tak? Yeah. Dek jaman berjuang ngebut nanti jora kelingan duk anak lanang biyen tak openi neng saiki ono nganti. Ben ketok kesoteng. Jenenge pemusik tidilike kok tetep iso mengontrol dan memonitor tu arang-arang lho. Iku ene duwe kelebihan bocah iki. Iya iya iya. Kulin. Aku mak tratep. Ayo. Cetha duwe kelebihan wong. Uyuk-uyuk kowe kanggo irek kok Mas. Ngamur. Kelebihan kados Pak Flower nggih punya kelebihan. Sedaya tamu-tamunipun Bapak Pujiono sakrowargo ingkang sampun paring bekah pangestu kagem Mas Tim-Tim Debi Mbak Ayat tugi keluarga besan sedaya sampun kemarin bareng kondur sugeng kondur lewatnya ada di sebelah sana pokoknya ngendi kono lor kok keluar ngerti ya. Ayo tarik Mbak Nanti. Oh ayo monggo monggo diajeng. Terima kasih.
Bapak-bapak kula sing damong tamu sabar sautas nek enten dalem kak ya keten pun dajeng wiwit siram gitu niki sabar rumiyin diampet dhisik rada kecut sithik mboten napa-napa sing penting tamune lancar sedaya amin kompak niki kompak pokoke ya Bu ya kompak Mas luar biasa pokoknya ya Mas Bu gaske syukur bisa